Ada gula, ada semut turun janda. Ayo sumpah batin yen kula jadi kawin tekad hati ora bakal luru ganti tambah lagi yo. penting penak rasane kelingan manis esemen terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayangi tak tunggu lakon dadi bojone. Bojone wong anteng penak Pak, aku teh ijo-ijo lho, lah sing mau kae dikai biru. Alah, aku kak bagian bosok. Tapi kan ya genep to. Ya genep jane Mas, oke. Iki nek dijol ijo. ya dadi biru. Adek kaya suket to Mas. Tapi ki genep Liyane lo berwarna. Ki tambah luwih lho. Tapi ya ndak apa-apa sih Mas. Iya, penting rak barokah. Yang penting Sithik-sithik ditlateni, rezekinya lancar selalu ya Mas. Amin. Buat bapaknya. Pak Oke, Heri. ale nyanyi teko ngendi to? Lah iya teko ngendi to? Lah mereka le bojone wong mau piye nggih? Piye tepariane mau? Napa? Pundi? Sing niki to? Niki bujang. Alah, bujang ganong. Lah iki bujang ganong. Ngawur beda kok ya. Iya. Iya. Bujangan. Lanjut ya. Mboten.
kelingan manis esem SMS sapa? terus kelingan rama kemuyune nolak kasih sayange karep patiku kelakon